Watara wilujeng engkang sami rawuh engkang rawuh mriki anemi wasepo kita mrenyati biasa nabi panutan nabi moangan nabi kang pungkasan engkang amanata para manungsa engkang tentang kita supaya ngakoni dosa. Watara wilujeng engkang sami rawuh engkang rawuh mriki anemi wasepo syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah bersama berdirimu, siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islami karenanya Tuhan negerimu. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belane agama Islam enggal ganti luwih mulya saking apa becoba saking agama. Mila kita enggal padha angupaya yen tak kersa kita bakal kana cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Ini negeri namanya Jawi, agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran. Yo pro konco
kelingan yo mesti putong-putong sapa bisa amateake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake Tepana
sampun apa toh? Oh alah ora ketok. Apa ngumpet kok? Yo pencake. Nyuwun kula engolokan sifat roman pajak kula mugi Allah paring iman salapare sekaratan terus mati nuli pandang dan kuburan tentakoni lamun wong oleh iman enggal dikir lamun wong bisa jawab kang sempurna uga nuli ngamal bagus iku takon Allahumma sholli wa sallim Sejala terang saja owe dari pangeran ayo kancang waruana rukune Islam yaiku 5 syahadat loro rukun kasiji iswa sira kalawan ngaji indone lakoni sanga